Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injil bocah. Piye pawartamu? Padha seger waras kabeh yo. Ustadzah ngarep kowe kabeh diparingi dening Allah seger kewarasan. Saengga kowe kabeh bisa sinau lan makarya kanthi lancar. Bocah, sadurunge sinau, ayo kita kabeh bareng-bareng mau surat Al-Fatihah supaya kita kabeh diparingi lancar anggone sinau. Al-Fatihah. Matur nuwun bocah, semangat ya bocah. Bocah, ing pasinaon iki Ustadzah arep menehi pasinaon bab teks narasi lan deskripsi. Teks narasi yaiku karangan kiasan kang maparake utawa njelasake kedadean utawa prastawa peristiwa nyata utawa rekaan. Kalau di dalam bahasa Indonesia, karangan perumpamaan yang menjelaskan kejadian atau peristiwa nyata atau peristiwa rekaan. Miturut jenise narasi ana loro, yaiku narasi ekspositoris lan narasi sugestif. Narasi ekspositoris yaiku wacana kang isine mung menepi keterangan lugu utawa apa anane. Umpamane tuladane siswa nyeritakake kedadean ing jero kelas, plesiran ing tlaga ngebel, plesiran ing gisik. Gisik tegese pantai ya bocah. Narasi sugestif yaiku wacana kang diracik kanthi runtut nganti bisa nggugah pengangen-angene wong kang maca. Tuladane ana ing dongeng, fabel, mite, legenda. Ana ing cerpen utawa cerkak, ana ing novel lan sapanunggale. Ciri karangan narasi siji nengenake susunan mawa urut, loro duweni nilai keindahan, telu arupa cerita bab prastawa utawa pengalamane penulis. Sing nomor 4 kedadean utawa prastawa sing disampaiake arupa prastawa sing bener-bener kedadean, bisa arupa imajinasi utawa gabungan. Sing nomor 5 adhedhasar konflik, sebab tanpa konflik biasane narasi ora narik pamaos. Tegese pamaos itu pembaca anak-anak ya. Tes deskripsi karangan sing isine gambaran bab kahanan sawijining prastawa, sehingga sing maca kaya melu ndeleng, krungu utawa ngrasakake kahanan iku. Kalau di dalam bahasa Indonesia, karangan deskripsi yaitu karangan yang menggambarkan suatu objek atau peristiwa yang sangat jelas sehingga pembaca seolah-olah dapat merasakan dan melihat atau mengalami sendiri hal yang dibahas dalam karangan tersebut. Tujuan karangan deskripsi yaitu menehi rincian bab objek sehingga bisa menehi pengaruh marang imajinasine sing maca utawa ngalami langsung objek iku. Jenis tes deskripsi ana loro yaiku deskripsi ekspositori lan deskripsi impresionistis. Ciri-ciri karangan deskripsi siji luwih akeh ngandharake bab kang bisa dirungokake, dideleng lan dirasakake. Nomor loro luwih menehi pengaruh sensitif lan nembangake imajinasine sing maca. Nomor telu luwih ngetokake rinciane objek. Nomor 4
Deskripsi ditulis nganggo pilihan tembung sing nggugah. Urut-urutane nggawe karangan deskripsi yaiku nomor 1 nemtokake utawa milih tema utawa topik karangan. Nomor 2 netepake tujuan. Nomor 3 netepake bahan utawa informasi. Nomor 4 ngembangake kerangka tulisan. Nomor 5 ngembangake bagian utawa kerangka karangan. Bocah kuwi mau pas sinau bab teks deskripsi lan teks narasi. Tugase kowe kabeh bocah yaiku nggarap kaca 43 lan kaca 44. Wis semene wae bocah, matur nuwun.